Cara tahiyat awal. Lungguhi tahiyat awal kaya lungguhi antarane sujud loro mau. Mung wae ditambah sithik, ya iku nalika wis maca asyhadu alla ilaha illallah iku drijine ditudingake mengarep, ya iku driji penuduh kang tengen. Dene liyane driji sing mau kaya wong nggegem. Driji kiwa ora owah apa-apa. Duduk tahiyat awal itu seperti duduk antara dua sujud tadi. Hanya saja ditambah sedikit, yaitu ketika sudah membaca asyhadu alla ilaha illallah itu jemarinya ditunjukkan ke depan, yaitu